ingkang cinarita anyelsaken para kadang Pandhawa ingkang sampun medal saking wana Dribaya. Ananging tengriku boten ingkang kersane yang Pandum kawonten Sri Kresna angrapal aji anjang kumanyang. Kawontenaning panjenenganing Pandhawa kontal mecidhat saking wana Dribaya tepis wiring wana Dribaya dumawah wonten ing Kawah Candra Dimuka. Bentos ingkang winursi anyelasaken wonten laladan negari Ngamarta. Leresipun wonten pedugahan kelampis ireng nggih kelampis arum. Wondene Semar kelawan kang garwane Dewi Putih. Sumawana kang putra wayah besut. Anggene tawang-tawang tangis mikiraken kawontenaning jomblo ingkang boten wonten kabul kawusanane. Mila rasasan kadene hangungkunaken langkung ingkang sampun kawuli piyambake.
Ambatane kayu paloga prasmini widodari endang-endang priayi wadon. Tebih kinarya nyekatan caceteketan saklebeting cariyos. Hanya saking wewengkon negari Ngamarta negari Cintapura. Ananging resipun wonten kelurahan Klampes Ireng, Gegaran Kadempel, Gegaran Kadileng asmani. Nah jonto aku wujuding kelurahan ananging wijil kalih padukuan kemawon. Nanging warga-wargane sami saya berhukum saya tetap timbangun padukuan ira piyambak-piyambak. Boten wonten warga kelurahan Klampes Ireng menika padudon sakadang wonten. Napa maling ngantos kakah-kakahan. Ngantos bantah binatang. Awit saumpamya kagungan gegayuhan napa kemawon. Dipun mutakaken kanthi giling dirembuk kanthi sekeca. Mila dadosaken tunggal sawijining kekajengan kala wau. Dasar sak kanan kirine ratan tinaneman sesekar kang endah-endah rupaning sumber arum gandaning. Sinten kae kang boten gumun mangguru kaendahaning kelurahan Klampes Ireng yen sinawang rikala sonten. Kados candra-candraning kayangan Suralaya ingkang kagelar Madyapada. Dadi posipun yang pinangon pinggir nika Kilurah Semar Bujogatina Yantaka Gejagan Asmara Santa Sang Hyang Kumbul Sang Hyang Ismaya Jati salah sawijing dewa jalma pangawak dewa ingkang eja wantah ingkang mandhap saking kayangan suta iki mandhap dhateng Ayu Mercapada dados pangemongen titah ingkang cedhak kautaman cedhak kasutapan cedhak kebrahmanan dan kanthi kan putra wayah besut dipesut Sang Hyang Ketiga Sang Hyang Ketiga asmane Sunawana tanggarwane Dewi Kanasten yeni Dewi Putih sabdanira dereng kawijil wonten madyaning resan. Thank you.
yen mula aku ora
syukur nang kersane Allah taala Gusti kang Maha Kawasa ya nak. Dene apa siramu klani Semar sak rombongan nganti seprene iki kasil pentas ana kene yo. Ki Pakde sampeyan kali kula kali Pakde niki pengin iki pentas enten pundi kajate napa Pakde. Ngene yo. Putuku besut nak. Wengi iki siramu kelawan Nira Semar lan sak rombongan iki pentas ana bale desa Mergo Bener, Kecamatan Tarik, Kabupaten Sidoarjo. Dene kajate sedekah bumi utawa ruwat dusun. Oh ngoten Pakde. Napa sing Pakde kok dianakno sedekah bumi utawa ruwat dusun Pakde? Deren dusun nak butuku sedekah bumi kok kaya masyarakat desa Mergo Bener sakuran yo nak. Iki kaya dene puji syukur nang ngarsane Gusti kang Maha Kawasa wulu wektu piwedale bumi kaya ora nandang kecingrangan kekurangan babar pisan. Mang awan wis padha ngetokno ambeng sakmene nek gak salah jam 1 mang. Nggih Pakde. Iku minangka muji syukur wulu wektu wedale bumi ditokno kabeh ana sing gawa ambeng, ana sing gawa buah-buahan lan yo liyane, ana sing gawa anake, ana sing gawa putune lho. Nggih Pakde. Lah dene kaya kang angka loro diarani ruwat dusun dong. Iya nak. Apa sebabnya yaiku warga desa sak kelurahan Mergo Bener, Kecamatan Tarik nganakno yaiku ruwat dusun. Dong. Kaya masyarakat kene desa Mergo Bener iki nak tansah eling-eling. Yaiku anggene ora ngreka daya kang cikal bakal akal bakal babat papan panggonan iki biyen didadekno padukuhan nganti kaya kene apike nak. Ini ngono aja iki biyen langsung bleger dadi desa sing kaya kene apike. Ana kalane biyen iku rawa. Ana kalane biyen iku alas. Kula bukane masyarakat sak kelurahan Mergo Bener iki tansah katung panuwun anggene pepundenmu anggene saya yaiku kang cikal bakal kaakal bakal iki gawe nyitak padukuhan dadi wujud kelurahan sing kaya kene yo. Lah napa Pakde kok napa niku dieling-eling sing nyitak desa niku sing babat kok dieling-eling. Ngene lho Jung. Tau ana ya ta. Sekabeh lara, sekabeh ama, sekabeh penyakit iku manjing ana alam gegaiban. Ana tekane ama wereng, ama tikus, ama walang iku manjinge ana alam gegaiban nak. Lah sekabeh iku ana sing ngon, ana sing angon. Nek ana wereng ya ana sing angon. Ana tikus ya ana sing angon, ana walang ya ana sing angon. Lah kono kabeh manjing ana alam gegaiban. Lamun to sing cikal bakal kaakal bakal sing gawe rasa, sing nyikak desa ku diilingi ya nak. Iku ya manjing ana alam gegaiban. Daurunga lamun to ana bakal walaya apa wae, ama apa wae sing bakal tumiba nang kampung kene. Ana kurang kene nek sing gaib diilingi. Sadurunge mlebu wis dipethuki nak. Dipethuki. Kon aja mlebu kene wong masyarakat Mergo Bener iku eling kelawan aku mulai golek papan liyane panganan. Menungsa golongan ora tapi sing gaib wis seru dhisik. Kula bukane masyarakat kene ngilingi bar sing yaiku alam gegaiban. Ana pinembungan ana kitab Al-Qur'anul Karim lho yo nak. Padha ngeling ana alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna sholata wa yutuz zakata. Apa niku Pakde? Wong kang padha iman, ayo padha percaya ana angane alam gaib. Swarga iku ya gaib, neraka ya gaib.
Mula kanggo ngeling sing kaya ngono ae padha ditindakno aladina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna sholata wa yutuz zakata. Ayo padha nindakno salat kelawan nindakno yaiku amal zakat. Zakat iku yo zakat yaiku kahanane fitrah tok. Zakat fitrah setahun pisan. Elinga nemono donya brono iku ana zakate diarani zakat mal. Duwe kepanenan 100.000. Kowe nang fakir miskin nang anak yatim 10.000. Ku jeneng zakat mal. Lah nek sing duwe kepanenan 1 juta, kowe neno nang fakir miskin lan anak yatim iku 100.000. Lho kaya kene iku lho. Sakjane niate dalange biaya zakat mal. Karena nek tanggapan paling gak kalau kaya 1 juta tak amal nang sing nrimo iki kok 100.000 lho ngono lho. Iku niate. Made. Tore mila Semar kata Bupanuwun yo nak marang para kadang panitia dijun marga betul kene kabeh. Ya lanang wadon wis guyub rukun alhamdulillah mak masyarakat sambutane kene. Padahal ora pisan pindho sirah muklani Semar sak rombongan iki pentas ndung kene yo nak. Nggih Pak terus Pak Lurah ping 3. Aku dhewe yo lali. Terus Pak Lurah ping 3 Pak Dek. Ayo nak. Gak liwat kepala desa iku cara ngono usiane kuto anu jek anom yo nak. Ayo tancah dielingno mbok menawa klerak-klerune lho. Gak menungso kabeh bener nak. Gak menungso kabeh bener. Menungso kadunungan luput kadunungan salah. Mbok menawa klerak-klerune ayo dielingno yo nak. Nggih Pak Dik. Ya bakal Semar kok klocok ngomong patut golek ana nang ndi kok gak kamen. Putih. Masa buduh baku tak golekane. Tapi baku nek gak ono iki pedhongkro kene warung. Nek gak warung sana pamotan ngono ya warung ngarep-arep pohong iku. Iku kok warung pohong. Kuwi ngenane mlaku-mlaku brene. Sepeda cek ero warga bener bukajane. Warung pohong iku. Warung Mas Agus ta sapa iku. Nggih Pak Dik, tole. Ana layangan tumiba nek pangone Pak Dalana iki seni-seni gara-gara waktune mek 30 menit. Lho boten disuwek sampai esuk. Anggen kene iki iso guyon ngono tak gapate iso guyon to dadi yo saiso-isone lho. Gara-gara yo winates sakmene jam lho ngono. Ayo nak diwaca iku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiraman didodol kula saking Cak Seri Kuto Porong Bangsal. Badhe nyuwun dening setunggal tandha mata nomor kalih nggih menika kanjane ati. Kok delares pancen mantep pol, ganteng jelas. Terima kasih, semoga jaya selamanya amin. Nggih niki sing nomor 6771 ngapunten gak jenenge. Mulai tes nak gawe jawab Pak Dik tes ya tak jawabe tos. Lah kok ngono Pak Dik? Lah kono tes ya tak jawab tos sih. Wong aku yo iki nomor anyar nek kono tes aku yo tos ngono lho Pak. Oleh iki jajal iku mang nyuwun lagon apa iki sing lumantar jalur WA. Mas apa ku sing saka Kebrahan Surabaya endi ku nak? Oh Pak Topi Merah. Pak Tio. Satrio. Pak Satrio wartawan Facebook Sugeng Enjang. Nggih Pak Dik pun lali. Sing rawuh mriki Pak Dik ana sapa yo? Ana panjenengane Bapak Dalang Ikhwan Qoyim matur nuwun rawuh. Ana Pak Agus saka Kriyan, Pak Agus Pijet saka Kriyan. Nggih matur nuwun. Ulunmu nyak narko saka Seketi Balong Bendo. Lan liya-liyane upate nak bingung mangsak ngono kae. Ha niku sidene sing terus nyawang iku monggo ke disapa? Nggih niku. Wong Blijo bareng. Kakang Mbok kali Kakang Mas Mimin kula. Saking Telatan Julitan nggih sing
kayak jeneng dhewe. Lah wong gandeng renteng apa nek gak pakai pintu no. Sapa nak? Gus Taman. Gak ero aku. Ero ku ya cak napa mereka wingi. Yeyen sinar. Nggih. Kalau asli ki sing dalu. Apa Roman? Yes, dalu. Kula nyuwun gedeng sambal kemangi rondo gantungan saking kula Bapak Husen. Bakul sate gulil minggir. Minggir Mojosari. Saking Pak Tawi Ngoro. Nyuwun gedeng ham langet mawi bowo. Spesial iki sing nyuwatan adik Beni. Heeh. Masalah saya itu. Sing dalu niki saking Pak Dawam Banjarsari nyuwun gending sambal kemangi. Pak Dalam kula request gending budong ganteng. Mboten enten dulu elek. Cak Har Moko Harum Kutorejo. Niki saking penggemar setia Bapak Syukur jaringan Sari Karangdieng. Nyuwun gedeng nonton wayang mandhape selawat badar. Saking idola, oh assalamualaikum Mbah Dalam. Nggih, betul Mbah Haji. Oh Mbah Plah. Ya gak kerasa nak lho berkos putih, jaket putih. Padahal aku jeneng kok ada lagi kok. Ora entek ngene. Untu-untu rentek ngono. Entek. Ada dhewe iki sore. Niki saking ngeten. Mbah Dalam idola kula tahun 90-an. Kula Bapak Suyanti dusun Umbu Teki Kemuning Tarik. Terus dhewe lho ya nak. Pak Dalang Guru Dalang. Dalangnya tahun 96 tahun 90 diidolakan oleh masyarakat lho. Guru Dalang wis idola. Maksudnya niki tahun 90-an, ngoten lho, tahun 90-an. Berarti niki penggemar kawakan nggih. Untuk menggemarkan nggih. Padahal biyen niku kurang ono YouTube. Boten bisa di radio tapi pun digemari. Nggih, mugi sedaya sehat walafiat. Amin. Matur Amin, ya semangat. rabbal alamin. Panjenenganipun Bapak Suyati Umbul Keki. Niki saking fans Podolaras Bapak Sujak dusun Penambangan. Balung Bedo Sidoarjo. Penambangan benjing enten wayang lho. Penambangan bakalan. Nggih. Aduh, iki lho status seraan. Gini mau skip manut kemauan Kang Mas matur suwun. Pak Sujak itu takmir masjid Penambangan nak. Nggih. Saking Pak Suparmun, Sumber Wonosalam. Senggalu pada nyuwun dening Bung Karno. Aku guru Podolaras kawula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin. Sami-sami Bapak. Niki Bapak Sunati Karangdieng nyuwun gedeng tukang becak. Kagem Budeni Mbak Tita Romantika. Oh, terima kasih ya Pak. Arianto Sumber Jati Mojoanyar nyuwun gedeng sayang-sayang. Kula Pak Dejuan saking Telatah Kajar Prambon. Ada Trembuli. Nggih. Niki lajeng saking Bapak Haji Jupri nyuwun gedeng damar. Niku. Bapak Sunati Karangdieng absen. Pak Kun. Luar siang. Ya semerawipun Pak Kun teng mriki. Cak Bogel niki nyuwun gedeng janda 7 kali. Endi ono gending janda 7 kali Cak Bogel kirek waduh. Gending terbaru. Gending ombon. Soalnya jandane ping 7. Saking Cak Cimblewing yang gending kelinci ucap bubus talayaman lagi terus no. Ayo. Dinding itu. Warsia Kembang Sari absen kemawon ning kene sami-sami Bu RT. Saking Pak Sudar tukang becak penggemar setia, balung ombo, kalung kidul. Iki Pak Sudar. Kami mboten kepanggih. Pak Satria monitor saking YouTube. Nggih, jangan lupa subscribe ya YouTube-nya Cak
Doyok Channel. Cak Doyok Channel. Nggih. Niku piyantune gedhe dhuwur blongor-blongor. Saking Pak Nurali. Dos Gusti kabare sedaya sehat napa? Alhamdulillah. Sami sehat sedaya. Niki kula mirsani live padha laras. Matur suwun Bapak Nurali. Nurali sapa iku? Boten Semarang. Kok nang Nurali pelumpang suka dadi Lamongan biyen. Loh, boleh. Agustus monggo. Kosong. Sampun kelas. Pak C, apa Cung? Iku sing gada damel Pak. Lah sing nyambut damel niki sinten Pak C? Pokoke kok kang saku mandang sak ben wengi ya Nak. Ana radio, kanal suara Mojopahit gelombang 88,7. Radio padha laras gelombang 95,0 dalah radio Jagat FM Nak gelombang 102,9. Uga tansah di streaming liwat YouTube Cak Doyok Channel saben pentas. Pak Dalang Roman Widodo ya Nak saka Bening Gondang Mojokerto Jawa Timur. Sak marine iki siramu iso buka YouTube iki ben kenakan kembali desa mergo bener. Iki biyen iko sing dari sing batuke nunung sinten Mariatin. Sampeyan kok lho mawon. Ayo tak batuke nunung sing nunung ten sing nunung iku apane? Ayo Nak dicawisi lagu sing angka sepisan 2 lagu dimedley. Apa judul sing ora tau metu cegak bosen pendengar penonton iki? Sing dimedley nggih. Kandomoto mandhape kangane ati. Bedil. Bedil niki sunane Bapak Seri min kembar setia nggih. Monggo Kandomoto mandhap kangene ati nek diwalik kangene ati mandhap Kandomoto pun sak kersa. Kanca yoga sing garap padha laras dados. Ayo Adik Maman. Sikat.
badhe iku mang lelagon kang ati disambung kelan tandha mata nggih badhe matur nuwun kanca-kanca sing nindakaken badhe iki kok cara tanggal 3 Mei ya nak 3 Mei iki Pak Dalang Roman campur sarine payu nak kula melok badhe kan bagian apa niku kok melok campur sari kula bagian topeng gak ono topengi kula bagian jaran kaya Cak Mani iki niku campur iki campur sari gak ono jarane nah gak ngatur kono tanggal 3 Mei ana yaiku dusun Desa Prambangan Kecamatan Kebomas Kabupaten Gresik iki kanca-kanca uga iso nderekno liwat radio kena liwat live streaming YouTube ya kena masih ada iku teko delok teko video teko YouTube kan nek saiki teknologine wis canggih lho nggih Mak De engko ana lawake barang malah tanggal 3 Mei iku niku Semar disuwun pentas ana pabrik gula gempol kerep sepurane gak iso tanggale wis dinggoni dulur saka Kebomas Gresik lho. Nggih Mak De monggo Mak De candhakipun. Candhake 2 lagu dimetre ya nak. Kanggo para pamirsa tresna budaya wayang kulit sing endi itu mapak wong iki. Sing midhanget liwat radio utawa liwat YouTube ana daerah wis kanon Batu Gunung Enjang kang Abah Somad wonten Telekung Rejo Batu Malang daerah Batu sing kapan niku nimbali Pak Dalang Roman sak rombongan nggih Pak De ayo nak Ibu Aragana 2 lagu dimetle apa iku judule Langut Mawibowo sak banjure Maria Anglangut Mawibowo ngandhapipun tukang beca. Cenek adi dun untuk beca. Nek boten saged nggih niki mawon. Sambal kemangi. Uji ucul, sepune Dik Uji? Halo? Sambal kemangi uji ucul kali tukang beca. Sing saged didukno saking hangat. Iku ya kelinci ucul lah, Anglangut mari bawa banjur langgam mudune nang dangdut bengi kutang masuk nggih monggo anglangut niku mumbara ing awak-awak Mak De gak ngono sih bawane kok aku krungu bene ora anglangut iki ngono yo nggih Pak De, wong iki didukung dening sound system kenamaan saka bangsal nak. Son Cak Glewu, wong jenenge apa sing duwe Cak Glewu, ngasteni bangsal. Nggih matur nuwun eco Pak De. Kaenak bekolan ngono. Ilang kaya mopo srone
Sumbang
ngapura sing agung ya nak utamane malah masyarakat desa. Mergo bener kene yo kok dhewe nek wonten brek. Saben-saben ira Semar pentas iku nak meneh kenang-kenangan karo penontone. Iku sapa sing kersane nulis nama karo alamat dilebono kerdus. Iki jangan diwakilno ya, Jung. Dan itu ana aturane nak dipanggil 3 kali tidak ada orangnya berarti di jalur lengganane wiyaga saka daerah Wonosalam Cak Kancil Suwono sing undi monggo Cak Kancil. Hadirin sekalian yang berbahagia, tiba lagi pada puncak acara kita tunggu-tunggu. Inilah Bedaya Sekar Sari. Syuting nang arep yo ngono mang ngene. Ya kaya suara mau. Nyelen apa? Oh nyelen iki. Entu napa padalan? Sampeyan ngundi iki tangan dilobokno kono. Oh, tangane dilobokno kono. Tangane kudu awake. Ora kok benci kok mentol nyusoni mbok piye. Kok beci kan. Kamu nggak bisa dewasa bos. Ayo. Pak Bangun, Wonosalam, iki toko sampean iki. Iki Cak Kancil. Nah. Niku angkat bonus. Bonus. Agar suwun. Monggo Pak Kancil kembali ke alamnya. Kembali ke alamnya. Dia ini. Ayo nak sapa sing Kang Asal nggih menika Bapak Seri Kutoporong. Enten Cak Seri Kutoporong. Enten. Kutoporong berasal yo. Tung. Lunga tanpa pamit. Ning ngono putih. Besok ana mayona, tak golekane bapakmu bagel kula nditu. Ayo jomblo. Wah, mira Semar kan padha nutupi sirang ngono ndi, Jung.